Wis ket mau kowe lho. Sampun, Mbah. Kok ambangmu bar kedet-kedet iki kuwi nang alas. Piye sekolahmu saiki? Hah? Pripun, Mbah? Ayo takoni wong tuwa ya ayo. Asik-asik ya niki. Sikopo? Niki lho teng internet niku kok do komen-komenan. Do salah-salahan. Do sabenere dhewe niki lho, Mbah. Ate sing nyalahke sing kepiye to? Niki Mas Dewa Siambang niki, Sobi. Waduh, aku yo nek kanggo kanca sambung yo wis ra cetha to. Digedheke Mbah niku, Mbah. Kok kepiye carane gede? Nah, niku lho. Oh, nek disabuni yo gede. Ora masyaallah. Nggak simbang ngoten niku. Kaya yo iki sing biyen tau Presiden Soekarno wanti-wanti. Biyen Presiden Soekarno nanti ngendika yen perjuangan kuwi luwih gampang melawan penjajah. Ning sok perjuangan kuwi bakal angel wong sing tok lawan kuwi bangsamu dhewe. Maksudnya pripun? Ya kondisi, saya juga kopi di sini karo duit sisan. Oh, nggih. Sekedap nggih. Bola ora ras bae kayak ngendi wae. Lebokke kopi kene, Mbah, tepan, Mbah. Kita ambil di sini apa? Nggih, monggo. Gue enak tenang kopi ini. Mantep to. Nggih, kopi opo iki? Anu apa niku wae mboten enten merek, Mbah? Nah, tulisannya Tata Rodana nih. Oh niku Iki gelas oleh nganten mesti ana. namanya niku sing ndana. Oh, ayo. Bisa tak teruske. Iki dadine iki nek biyen kuwi lak ya cetha musuhe ya. Nggih. Itu musuh Rondo ya Jepang. Ayo wonge putih-putih dhuwur dong gedhe. Lah saiki nek musuh bangsane dhewe kuwi ayo padha ora dhewe sak rumpun karo ade gampangane sak keluargane dhewe dimusuh tak ya ora ketok to. Nggih. Ayo kuwi. Nah terus apa pripun niku? Saiki yo nek ben padha biyen meneh iki kan yo nek wong Jawa biyen iki mangan ramangan sing penting kumpul. Dadine akur kabeh adem ayem do guyub rukun dadi siji. Niki teng HP sakniki nggih pun saged do kumpul kok, Mbah. Enten grup WA, grup Facebook, pun-pun pun enten. Lha yo beda. Anang kono lak yo ora ketemu langsung to, Bro. Sami to, Mbah, sami kumpule to. Ini padha re kumpul nek ora ketemu langsung iki jenenge kumpul. Nek ora ketemu langsung kok beda. Wis cetha tanggepane beda, persepsine dadine beda. Saiki delokke wae nang HP-mu kuwi mau saka tak waca wae. Nggih, nggih. Sing nang internet mau sing tak omongke kuwi mau. Kabeh yo bener do kumpul, do kritik, nganti presiden dikritik, kiai dikritik, sapa wae dikritik. Weling kritik nek do meso membangun ngono. Hale do kata-kata tanpa sopan babar blas kaya ngono iki. Lanjut piye kepiye ngono iki iso gawe guyub rukun. Nah, tapi pun zamane, Mbah, niki Oh, sakniki. jaman edan kuwi. Ora ono jaman kaya ngono kuwi. Saiki ngene mbiyen iki tau ono pitutur Jawa sing muni ajine diri kuwi saka ati. Nggih. Lah kuwi sing dimaksud ya harga dirimu kuwi saka apa sing tok suarake, saka suaramu kuwi mau. Komen, ya bener komen ki oleh. Ning kaya sing membangun, sing ana buktine, ora gawe-gawe. Soale nek menggawe-gawe terus fitnah, linggo kata-kata kasar kaya ngono kuwi ya kuwi ngetokke harga dirimu kuwi sing semono kuwi mah. Iki tak nggih contoh jajal delone kan pemilu to. Nggih. Lah iki mau lanjut. Wis cetha kabeh do duwe jagone dhewe-dhewe. Nggih, Do mesti milih niku, Mbah. calon presidene dhewe-dhewe ngono. Wong nggih gadah ya. Nah, nggih ayo aku dhewe yo duwe, ning yo ora usah tak omongke. Tapi pun tan Ayo iki ngene, saiki nek umpama saka ranah keluarga, umpama tekan tangga yo lho yo. Do duwe jago dhewe-dhewe. Engko ora padha sing dipilih. Engko lak yo dojotan. Sing mau nek akur dadi ora akur. Ayo ngono ta? nggih saged niku. Ayo cen ngono kuwi nyatane kasus nyatane kaya ngono kuwi. Lah saiki kuwi nggih ranah cilik ming babagan tangga dulur ya to.
saiki nek ono internet daerahku yo sak Indonesia do ngerti kabeh. Wah, niki wong internet lak luas to Mbah niki. Iya. Aku daerah aku sing pendukung kene do ngelek-elek sing kene ngelek-elek sing kene ben apa ben sing dijawabke menang ayo do ngono kuwi to. Nggih, biasane ngoten niku Aku Mbah. ujung-ujung daerah do musuhan. Nggih. Paling niku Mbah. Sak bangsa dadi rakus to. Mesti niku. Anjuk kuwi mandi Bhinneka Tunggal Ika. Nggih, nggih, nggih. Ya ta, ra ono ilang to. Nggih. Ayo kuwi mau. Nek sedaya saged sarujuk saged satu pemikiran saya niku Mbah. Ya kudune kaya ngono kuwi nek gandeng wong mau ki beda-beda. Ya gerek dhewe dhewe sing cetha dijawab awake dhewe. Nggih. Kuwi di pemot kowe lho. Nggih, nggih Mbah. Dolanan kok ngono ya oleh. Arep komen-komen ya oleh, arep kritik ya oleh ning sing membangun. Aja ngasih kritik sing menjatuhkan. Nggih. Halo. Soale kuwi yo ngetokke harga diri kuwi yo nang kono kuwi mah. Nggih. Wis ngono yo di eling-eling yo lho karang saiki jaman modern nek ora ngikuti sing kaya ngono kuwi ya kuwi dijenengi gaptek apa kae to. Nggih, gaptek mbok gaplek ra ngertos kok Mbah. Ayo wis, ayo gandeng wis paham to kuwi. Pun. Sesuk sekolah to. Sesuk niku nggih Mbah. Sekolah ning Rakawanan nggih Mbah. Mangane saiki lek turu wae ndakne sesuk kawanan sing mbokmu kowe. Nggih sok muring-muring ngene kok iki. Wis kono lek turu wae. Nggih. Bareng nggih Mbah niki. Ya, apa ya? Gimana itu? Oke, demikian tadi video yang saya bahas untuk kali ini. Jangan lupa untuk selanjutnya ditonton lagi ya. Dan jangan lupa nanti di subscribe sama di like. Karo di pejet loncengnya. Ini muni nek pas aku nggawe anyar meneh. Wis ngono bae.